Woi, Mbah. Api lah, mau datang singgung-singgung gua kena. Niku di pagi ini enggak adil kowe, Man. lain masalah bagi mak adil kan sabahnya siapa? Lah wis dadi hakku lho, Man. Tapi ini pasukan nih. Iki nggunakan omongan. Iya nak, kan aku ketulis, aku kedisukat. Syariatku wis lho, Man. Syariat api lagi. Aku kerja ambek awakmu, mbok wis gaji aku nyeluk sawah. Iyo. Posisi sabahnya kan sabahku loh. Cuman ngene lho, Man. Kowe wis ngena dadi milikku. Iyo, sangun pakai dakmu, tapi kan aku udah sukat. Kapan mbok gawe surat, Man? Iya bener, katanya ki aku udah kesana ke surat lagi hakku. Iki jatuh aku itu nggarap. Iya kan aku lagi ngegarap. Makanya terbagi Hudisa. Dan sahakalan lah kamsa. Kan posisi ini lagi ngegarap, aku kok damu. Bener ki kaduk kesana sukat. Sampai damu. Aku wis nyerita mbek tanggaku ale aku duwe sawah lho, Man. Iyo, bener. Tahun ngarep iki yo. Oh, tahun depan. Nah, si jelas si Hudi potong pupuk gua apa yo? Potong pupuk, potong bajak. Aduh, nah jual kok anda mau pakai pupuk. Si bakene nya niku bener kan sisa di. Bener sisa di. Cuti udah. Bener hari 3 anda mau. Potong pupuk, potong bajak piye meneh lho, Man? Iyo, potong pupuk. Maksudnya si pupuk si bajak ke niku zaman niku, si ulih si bakeh nya. Kuwi enggak dibagi berarti, Man. Niku kebagi ke Hudi nah kan sisa teriyang Hudi mbah teriyang Hudi kijak ngarit kan lamun nane mone Waduh. Jen. Cari arang ngakali aku meneh. lain masalah ngakale yo bener si teriyang Hudi dakmu yo Enggak ngene ae carane, Man, lek ngono, Man. Kepa Kuwi motor musik nang omah. heeh Gua aku lah, Man. Caga ngilu motor mo nih kadung ngilu sabah ngilu motor mo nih Sawah kan musim iki aku ora jimu asile. iyo keji lo sabah Hudi kan kadung jelas sabahnya sabahmu tapi kayak pakai ini pakiku maksud muat Iya, yo. Ya Allah. cak niku angel ngilu sabah mo nih ngilu motor mo nih susah gua kena haga muat gimana haga kadung Tahun ngarep aku sing nggarap. iyo Aku sing anu asile mbek kanggo aku, Man. ya doh benar Tapi kapan lek musim iki wis garing lho, Man. yudok bawa lagi lah bung Kuwi rata palawi yo dhisik lah, Man. ya kadung sekah ke pelawijo kita ngudi hari tuh di sisa di teriang ngudi pakai Oke, damu palawi jo kuwi enggak tak bagi, Man. mahaga ini sekali niku Ya wis hakku lah, Man. hak ngantak aku udah mahaga Enggak. Lek kowe gelem ora dibagi, Man. Aku gawe palawijo modal 5. Mbene tak bagi 3. Unyi ini agak sahakal cuti-cuti modali Ngobali, Man. Mumet aku. Mido mulang niku